jental-jentul ning curah ke sedulur anak gunane sedulur. Alhamdulillah uli ake iwak. Mong anak teknik ke sedulur baka wong mancingku. Aja padu mancing bae. Nah, baka je padu mancing be asar mancing. Luru iwak asar mancing be kia angel sedulur. Posisi edisit digoleti. Baka anak royom-royome ya anak kangkung di pinggiran kali ya ki. Iku pasti tempatnya petik sedulur. Nah, bakal lemah lumpur anak kangkungnya tempatnya petik. Tapi bakal lemah dangkal ya tempatnya keting karo lundu. Nanti nakin marangki lagi luru petik sedulur kuliah oh lumayan kanggo lawuh. Hitung-hitung yang hiburan ora mancing di sedulur ya. Balik kuli lawuan. Kok delenganku ya. Delengan sedulurku. Aran deh gawong artine wong kiengan kah jental-jentul ning pinggir curah balike oli iwak. Nah lumayan ora tuku tangan omahku diperutuk kemuti goreng anggo lawu mangan ya beli sedulur.